Omong tok nyambut gawe wis rambut caci omonganmu kowe ora jamak. Prayogane wis ngene wae. Bayi iki diajar wae karep ben mati. Aja cerewet kowe wae. Ora sae elek-elek. Bayi kaya Arat, hei! Nyo, katokno! Ngantemo! Sak senengmu! Dewa apa? Dewa kowe dian! Dewa ra tata kowe. Hop edan. Woi! Wah. Yo, hei. Hei, hop out. Sada. Hei, hei. Yo, hei, hei. Hei. Oh. Yo, hei. Oh, hei. Hei, hei. Wedian. Wedian ah. Wedian. Alah, yo. Hei. Koyong. Siap langeng kalang nyuanak pantang mungkar tinon derek konang kurang karote tanpa jangkan orang ajarin Kulun menika kula nyuwanaken ingkang wayah pun Dresanala sawetahipun kula pasrahaken dhateng Paduka Rama Kulun. Iya, Kang mangkono Brama wis ulun tampa pasrah kita Dresanala kelawan panjenengan ulun. Dresanala bakal ulun purba. Sawetara kita Brama sumingkira saka papan kene. Durga kula wonten dawuh iki Dresanala wis suwen ana ngarsa ulun mara diage purbanen Durga nggih ngestaken dawuh kulun trigonjang Kanjeng langit kelap-kelap kanton lirenging sanging sang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik Dresanala kula wonten dawuh yang Batari amiji dhateng wayah kula pun Dresanala. Apa bener kowe wis dadi bojone Janaka? Nggih mboten sisip dawuh Paduka yang Batari. Kula sampun ladi Kakang Mas Pangeran Arjuna. Ugi kula sampun bobot 7 candra. Kowe wis meteng 7 sasi. Nuwun inggih. Wonten wigatos menapa yang Batari dene Paduka nimbali dhateng pun Dresanala. Mulane kang yang Bathara Guru nimbali marang jeneng kita Dresanala kuwi awit saka panyuwunku Dresanala. Tak jaluk angen-angen tumrap Janaka ilang ana, gegambarane Janaka ana pikirmu ilang ana. Dina iki kowe gelem ora gelem kudu pisah karo Janaka. Kowe kudu pegatan karo Janaka dina iki. Yang Batari kula sampun sumpah kula mboten badhe ngladeni priya menawi mboten Kakang Mas Pangeran Arjuna menika tandha tresnanipun Pangeran Arjuna ingkang sampun nanem wiji wonten ing raga kula ingkang sampun kula kandhut 7 candra menika yang Batari mila nyuwun
pangapunten, kula mboten saged pisah kalian Pangeran Arjuna. Janaka kuwi mung satriya, satriya ki kesugihane ora sepira. Ngerti apa ora? Yen kowe pegatan karo Janaka, kowe ora bakal dadi randha sabab ana sing wis bakal mengku marang sira Dresanala. Ora ana liya mung kejaba anakku Dewasrani sing bakal ngopeni kowe. Arep kowe wis meteng anak Janaka ning Dewasrani gelem ngrengkuh, dianggep kuwi kaya anake dhewe, kaya getihe dhewe. Janaka ki mung satriya, Dewasrani ki ratu. Lah kok kowe malah ngeboti Janaka ki sing tok boti ki apane? Ayo, kowe gelem pisah karo Janaka apa ora? Nyuwun pangapunten Hyang Bathari. Ngantos kukuting jagat kula mboten purun pisah kalian Pangeran Arjuna Hyang Bathari. Nyuwun pangapunten kula mboten saged angladosi Prabu Dewasrani. Yen ngono kowe nolak anakku Dewasrani. Lah kok sajak kowe ayu-ayu dhewe. Ing ngatas anakku Dewasrani kuwi digandrungi widodari pirang-pirang dheweke ora gelem. Mung ngeboti marang kowe Dresana, lah kok malah klewo-klewo ngeboti Janaka sing ora duwe apa-apa. Kowe gelem dadi bojone Dewasrani apa ora? Nyuwun pangapunten pilaur kula entengaken nyawa kula menawi kula kedah pisah kalian Pangeran Arjuna. Kula mboten saged ngladosi Kakang Mas Dewasrani. Patobat kepeleke Dewasrani tadhawana iki wong ora tata. Ayo gelem ngadri Dewasrani apa ora? Ayo. Wata kaya mangkono. Sang Bathari Durga Sigramala gantang dhateng Bathari Dresanala. Wis ilang watake widodari persasat kaya watake kewan ing wis mentalan. Den cementeni Bathari Dresanala. Datan kiat ngampah raos sakit bengok Bathari Dresanala. Pambengok ing Bathari Dresanala sareng kalian lairing punang jabang bayi ingkang lagi umur 7 sasi. Medal kakung gleo-gleo kaya golek kencana. Brol punang jabang bayi sareng Kamtaka Bathari Dresanala. Kowe gelem dadi bojone Dewasrani apa ora? Aja nganti gawe gempungmu. Atobat. Durga, kula wonten dawuh. Bayi winihe Janaka ingkang winadan Bathari Dresanala wis lair. Malah tiwas kebeneran tegese Dresanala wis resik saka getihe Janaka. Nuwun inggih. Moringgal diboyong ana dandang mangkore. Karben diwengku dening Dewasrani. Matur nuwun kula badhe kula boyong dinten menika Dresanala. Indra, kula wonten dawuh Rama Pukulun. Bayi abang iki getihe Janaka. Nuwun inggih. Ulun perintah kelawan jeneng kita Indra. Janaka sak cindhile abang ora kena munggah marang Suralaya. Kayangan Suralaya kudu resik saka getihe Janaka. Lho, sedika. Dewa-dewa sutata marang kang sureng perang angutane arum-arum angutane arum-arum Kakang Temburu ana apa Yai Indra? Kakang Yamadipati ana apa Yai Indra?
Aja kaget iki ana bayi abang kang mapan ana kene. Loh. Iki ana jabang jampine sapa iki? Iki anak Dresanala, getihe Janaka. Oh, iki getihe Janaka, bayi iki. Iya. Lah kok ning kene? Ora perlu aku nggancarake sebabe apa kene ana bayi. Nanging Indra mun didhawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru yen to Suralaya ora kena diambah Janaka sak cindhile abang. Kayangan Suralaya kudu resik saka getihe Janaka. Lah mongko iki jare anake Janaka. Iya. Lah terus prayogane piye nek kon ngresiki ya Janaka sak cindhile abang? Mula aku njaluk ketimbanganmu Kakang Temburu. Iki kepenake dikapake bayi iki. Ngene, yen kowe nggugu karo aku, bayi iki aja dinengke wae. Pateni wae. Piye pateni? Kosek, kowe iki jane dewa apa jagal menungso? Kuwi bayi abang ring duwe dosa kok dipateni. Kuwi arep kaya ngono kuwi titahe sing gawe urip wis duwe nyawa. Timbang dipateni luwih diopeni. Engko nek diopeni, ya diopeni dheweke gedhe goleki bapake, kowe gelem tanggung jawab. Kowe ngopeni nyekolahke bocah iki. Gelem apa ora? Senengane kok. Lho, arep sing ngopeni dudu aku. Bayi iki ya digawa medhun ning Arcapada wae. Digawa mudhun ning Arcapada golek wong sing wis omah-omah ning durung duwe anak, ngono. Lah bayi iki dipasrahke ben diopeni. Diopeni saya gedhe. Nek entuk layang getihe ora padha bapak ibune, goleki bapake sing asli, mboke sing asli. Cangkemmu mesti meneng wae. Kowe mesti ora tanggung jawab. Nek aku ora, pateni wae. Aja. Aku ora entuk. Aku sing entuk kowe arep ngapa? Kowe nek ora gelem melu minggat kono, ora usah dadi rombong aku. Aku ki ngelingke lho. Ngelingke. Kabeh kowe karo aku ki ya titahe sing gawe urip. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya ki menungsa ora ngawur kuwi. Kabeh diastana sing ngersani Gusti Kang nyipta urip. Sedeng Yama Dipati sing tukang jabut nyawa kuwi lho. Aku ora mentala. Lah iya, kowe kok goblok men, timbang ki mati disiksa, lah mbok dijabut nyawane. Lah kuwi bocah resik aku ora iso. Aku ora iso tur dasare dosane iki apa aku ora mudeng. Tanpa dosa tanpa perkara. Alah kowe iki kok omong tok nyambut gawemu serambet jaji omonganmu kowe ora jamak. Prayogane wis ngene wae. Bayi iki diajar wae karep ben mati. Aja cerewet kowe wae. Ora usah elek-elek. Bayi kaya dewa pekok. Dewa ki ngayomi, ora kaya ngono kuwi carane. Bayi ora ngerti apa-apa kok dicempalani. Elinga, kowe iki dewa dudu jagal menungsa. Wah, ora cetha iki jane. Edian tenan. Bayi didak-idak kok ora mati. Malah saiki iso mbrangkang. Wah, bayi ajaib iki. Krocok gaman wae. Hei!
bayi dicepalani procok gaman ora mati bar brangkang malah iso mlaku syukur skandane kok ngeyel lah wong kuwi titahe sing gawe urip padha karo kowe kok ngaliya ana ngaliya ceramah ae kaya mudeng-mudeng dhewe ah karepmu eneng apa-apa sangganen dhewe elah eneng apa bayi iki eneng apa nek bayi ora malati Yai Indra piye Kakang ah iki genah matine piye bayi kuwi cemplungno kawah lho ya heeh kuwi iki genah matine sapa sing wani singgolan karo geni kawah genah lebur sumyur bayi iki mau oh ngono heeh wis malah apik ora mau-mau iki ngopo aku mikirku ngene iki Duh, kudune nek mau-mau dicekel cemplungke kawah. Ya cemplungke kawah, ayo cemplungke kawah wae. Temburu aku kok krungu rasanane bayi ora apa-apa arep cemplungke kawah iki piye Dewan cah-cah iki ora teko ya mora aku tak nyedhaki kawah Candra Dimuka wae marganing patimu we. Wah. Ya. Wis tekan semono kekejemaning para dewa. Para dewa kudune iso kanggo patuladan menungsa sing mapan ana ing Arcapada. Ning lah kok dewa saiki wis mentalan iki terus piye? Wong cilik sing ana ngisor terus arep njaluk pitulungan sapa nek sing sok kulino nulungi wae malah mentala arep mateni. Ya, aku tak nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Muga-muga sing dadi penyuwun jroning batinku bisa kasembadan. Tansah marmamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sinimpeng tolang ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyut. Pindha pesating supena sumusuping rasa jati hanya pengkuncung ki Lurah Semar Badranaya ngremaken punang netra ana swara datan rinungu ana rupa datan kadulu ingkang pinandeng amung pucuking grana anut geyonganing ayun kayungyon angayati parutama kaya mati jroning urip ngatas marang dewane nenggih Bathara Ismaya ki Lurah Semar Badranaya nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta jagat mugya kasembadan ingkang dadya panyuwunira bayi ingkang cinemplungake wonten madyaning kawah Candra Dimuka ing mangke ora lebur kepara dadi subur minyak wonten madyaning kawah ana wujudan
satriya ingkang polatan ladak mesem iki lurah Badranaya. Penyuwunku dikabulke karo sing gawe urip. Bayi iki mau ora lebur kepara dadi subur. Kowe sapa? Yen kowe takon karo aku iki Semar. Semar ki apa? Piye to iki? Semar ki jeneng, dadi kowe nek nganggo nyebut jeneng Semar, aku mesti noleh, aku mesti wangsulan. Dadi jenengku iki Semar. Oh, jenengmu Semar? Iya. Sing tumitah ana Madyapada, tumitah ana alam padang kuwi mesti duwe jeneng dhewe-dhewe. Sing ana mburimu kuwi jenenge Kawah. Ya, kuwi kaya dening banyu ning geni wujude. Kuwi ya duwe jeneng. Kaya ana wujud uwit iki ya eneng jenenge. Mula sing tumitah ana Madyapada mesti duwe jeneng kaya aku iki Semar. Aku menungsa jenengku Semar. Aku iki menungsa apa du? Menungsa. Jenengku sapa? Kowe urung duwe jeneng. Aku ki ana jeneng Semar. Jane menehi jeneng ki dudu kewajibanku. Sing menehi jeneng iki kudune sing ngukir jiwa ragamu ya wong tuamu. Ning gandeng kowe wis gedhe, durung ketemu karo wong tuamu, kepeksa aku arep menehi tenger kowe. Kok mendek kaselak mesake kahananmu. Bocah bagus. Aku arep menehi tenger kowe sing jumbuh karo lelakonmu. Gandeng gedhemu kuwi digodhog saka wisaning geni, mula kowe tak jenengke Bambang Wisanggeni. Semar, ana apa? Awakku kok saya enteng Semar. Nah, jenenge kowe kuat nganggo jeneng Bambang Wisanggeni. Ya, atur nuwun ya Semar. Ngene. Mumpung kowe isih bocah bakale wuwuh walagang utawa dewasa, wiwit saiki tak ajari tata krama sisan. Karepmu apa, Mar? Kowe nek nyeluk aku, ya, kek ana Mbah. Semar, Mbah. Walik. Mbahe ning ngarep, Semare ning mburi. Ngono. Coba dijajal. Mbah, Semar. Lah, kuwi. Aku nek tok celuk Mbah Semar lagi wangsulan. Ngono ya, Mar. Mbah, Mbah. Nah, saiki dikulinake. Nek nyeluk aku Mbah Semar. Yo, Mbah Semar, yo. Wis lega atimu? Wis. Ning aku durung lega banget. Lah kok ngono? Kowe mau kandha jare sing menehi jeneng kuwi kudune dudu kowe. Gandeng aku durung ketemu wong tuaku, terus aku tok wenehi jeneng. Ya ora, Mar? Mar. Ayo piye mau? Mbah. Lah. Ngono. Kok nek ora nggo Mbah, aku meneng wae. Ya, Mbah. Jare aku arep durung ketemu wong tuaku, terus aku tok kei jeneng. Ngono, Mar, Mbah, Mar. Ya. Gandeng wirung ketemu kepeksa aku. Lah aku tekon karo kowe, Mbah. Bapakku ki sapa? Bapakku ki sapa? Ngapa kok guyu? Aku ki judeg kok guyu. Kowe urung ketemu bapakmu. Heeh. Kowe goleki bapakmu. Ya, aku goleki bapakku. Ah, saiki kowe tak kongkon, kae.
wong sing do nglumpuk nganggo jubah kae cedhak ana. Kowe takono karo kae sing do nganggo jubah, takono bapakmu sapa. Engko nek dhewek ora ngerti, tabok ana siji-siji. Manut. Manusa telu. Piye iki? Mara ngaku jenengmu sapa? Do ngaku dhewe-dhewe. Ulun Bathara Indra. Ulun Bathara Tembara. Ulun Bathara Yamadipati. Ulun ki apa to? Ulun ki aku. Kowe kuwi ulun. Iya. Ulun-ulun telu. Ora pas nonggone goblok iki lho. Ulun ki aku, nggih. Nek menungsa kuwi aku, nek ulun kuwi kanggone dewa kaya aku. Kowe iki apa to? Menungsa apa udu? Ulun iki dewa. Dewa ki apa? Dewa kuwi mapan ana Suralaya, yen menungsa mapan ana alam Suranggangkara. Kuwi beda. Aku iki menungsa apa dewa? Kita kuwi menungsa. Kita ki sapa? Kita ki kowe. Aku dudu kita. Jenengku wis anggene. Goblok. Galak iki. Kita ki kowe kuwi lho. Dewa ki ora wenang nganggo tembung kowe nanging kita jeneng kita. Sapa kuwi mau? Aku wis anggene. Aku menungsa apa dewa? Kita kuwi dewa. Aku kok mapan ana kene. Nah, kuwi jenenge menungsa lancang, ngerti? Kowe iki menungsa trunyak-trunyuk yayakan tekan kene. Malah aku arep tekon. Kowe tekan kene iki ngapa? Aku takon karo kowe dewa telu kuwi. Aku takon, Wangsulana, bapakku sapa? Lho. Lah kok ngane-anehi. Aneh piye to? Bapakku sapa? Oh, iki wong edan iki. Lah sapa? Wong kowe sing duwe bapak kok malah tekon wong liya. Ayo ora mudeng kowe iki anake sapa? Ulun ora ngerteni kita kuwi anak sapa. Dewa kok goblok taboki wae. Wah! Selamat. Wah. Arat, hei. Nyo, katokno. Ngantemo, sak senengmu. Dewa apa? Dewa kowe kian. Dewa ra tata kowe. Oh, kok biar kowe. Wah. Biar dewa goblok iki. Oh. Nyale. Nyale. Nah. Nyah meneh. Biar kowe. Lanjut. Selamat. Aduh. Dewa ora kajen. Ngelu. Wah, dewa kok didak-idak karo bayi. Tak pikir Yamadipati iki bangsa tenan kok. Piye to? Aku mlayu banter. Lah kok dicekel karo Yamadipati bocahe tekoke dithukke nyah ngono iki. Terus alah wis kaya keset kae sirahku didak-idak. Oh, alah. Wong nandur iki bakal ngunduh, ya ra. Nandur ngunduh utang nyaur nyilih-ngulihake gawe bakal nganggo ngono kuwi.
Lah kok kowe ora apa-apa? Benjut kok ora? Aku dewa apik kok. Aku iki dewa suci kok. Aku iki ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Wong kok sak lho bocah rene. Bocah rene. Ayo, ayo. Bocah golek iki lho. Bocah golek. Wong kok senengane nek nganti bocah rene piye, Bos? Apa? Ora, aku ora melu apa-apa kok. Ayo. Anggepe apa? Di dapure dewa-dewa sing rambut jasi mau. Ayo. Lah, iki raine. Wis anggeni. Siap. Piye dewa-dewa? Remuk, tak ajar kabeh. Bagus. Elok. Ning do lunga Mbah. Sapa? Dewa-dewa mau. Nah, kaya lapor karo koordinatore. Kaya lapor karo bose. Apa eneng? Eneng. Wis engko rak tekan kene bose, dinteni wae. Malah kepara tiwas kebeneran. Engko nek sing dadi ketuane dewa tekan kene tekono bapakmu sapa? Ora ngerti taboki. Manut. Ayo doyak, doyak. Waduh, atur ketiwasan Rama Punggulun. Ana apa Indra? Menika wonten pawongan namipun Bambang Wisanggeni piyambakipun ngupadi dhateng sudarmanipun. Para Jawata ingkang boten nyumurupi sedaya dipun pala kalian lari nami Wisanggeni. Wong ilahing Masidam sekaring bawana langgeng ana titah kok elok temen. Wanoh-wani jempalani para dewa. Apa ora tok trenggulangi? Sampun. Namung para dewa mboten anggadhahi kegiatan menapa-napa, sedaya sami kawon Rama Punggulun. Iya. Dewa Serani, kula wonten dawuh Rama. Gandeng para dewa kuwi ora tau perang. Perkara Wisanggeni ulun pasrahke marang jeneng kita Dewa Serani. Kepiye bisane sing jeneng Wisanggeni kuwi lunga saka Suralaya. Syukur bage bisa tok singkirake. Lho nggih. Treng terwaca dawuh Paduka Rama Punggulun keparing kula nyuwun pamit. Tumunten bidhalaken wadyabala kula saking negari Tunggul Malaya nyepeng dhateng Pung Wisanggeni. Muga lanang juritmu Dewa Serani. Sigra kang bala tumingal acambo samya medal lir nathit wileting gandha bayi wanggung manguncang niti
enjang sangat simicil lati nyong tali wuwus kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti jangga dendanya mangambak boya Kakang kala Durgangsa ana apa Yayi Prabu Dewasrani lan sira kadangku Dewa Kusuma wonten dawuh Kakang Prabu mudhune sira Patih Mandana Sraya lan para wadyabala saka Tunggul Malaya Kayangan Suralaya ana gara-gara awit pangamuking bocah ing aran Bambang Wisanggeni dheweke goleki sudarmane lanang goleki wong tuwane lanang para Jawata sing ora ngerti kabeh padha dicempalani ing kene padha wae Wisanggeni ngendih marang kawibawaning para dewa mula Kakang Kala Durgangsa mundi dawuh saka Rama Pukulun Bathara Guru kene nyekel sing jeneng Bambang Wisanggeni ya yen pancen kuwi sing dadi kewajiban ngestokke dawuh pilih ana wadyabala sing gamben-gamben saking Tunggul Malaya jalaran iki bocah ora kena sinangga enteng kasetene para dewa wae padha kalah yen para prajurit Tunggul Malaya ora pilih tanding ora sekti Mandraguna Rawuh ya bakal keweleh ya mangko aku ingkang bakal naliti sapa wadyabala kang pantes ndak patah nyekel marang bocah iki Patih Mandana Sraya kula wonten dawuh mara metu njaba perintahna wadyabala saka Tunggul Malaya wigati nyekel bocah sing jeneng Wisanggeni keparamata pasilan enjing bidhal gumura saking jroning negeri kung ingkang bala kuswa Prabu sananira lir surya wetalira saka ing jalane tiarasa madhangi jagat tumungop-mungop aning sabocahing wukir merpabak bang sumirat nasarating surya nampek mega lan gunung-gunung sampat sangya para wadyabala ketinggal gilar-gilar lampahing para prajurit
hop. Wah. Ya. Ya. Ah. Ah. Aku mau muni apa?
Kowe nek ora nganggo Mbah, aku moh wangsulan. Mbah Semar, Ene ngopo? Iki sajake kok para dewa iki golek sambatan. Sambatan piye? Golek bantuan. Oh, ngono. Ya. Sing bantu anake Bathara Guru jenenge Dewa Serani. Bathara Guru kuwi sapa? Ha, Bathara Guru kuwi ketuane dewa. Ngono ya, Mar? Mbah, kuwi. Sebabe apa? Sebab dewa ora ana sing iso ngalahke kowe. Ngerti? Dewa wis rumangsa kuwalan, terus Bathara Guru golek sambatan sebab yen nganti ora ngono dianggep para dewa ora iso nyingkirke kowe. Iya sebab yen kowe ora ndang lunga saka kene malah mbebayani. Sebab kuwi ndekku. Aku wis batin. Yen kabeh para dewa-dewa bakal golek sambatan. Sambatan iki aku wis cetha. Terus aku kudu piye, Mbah? Sik, aku tak golek bantuan genti. Sapa? Iki ya anake Bathara Guru. Oh ngono? Heeh. Sing sijine isih klebu warismu. Sapa kuwi? Entenono sik. Apa? Kowe mau ngopo kok nyekel apa kuwi? Kuncung. Aku nyekel kuncung. Karepmu apa? Aku nek wis nyekel kuncung ngene iki, apa sing tak karepke mesti dadi, mesti kelakon. Elok ya kuncung kuwi kandhani kok. Wah, dalah. Aku pengen duwe kuncung kaya kowe kuwi. Kok terus sirah kok dipok-pok rumasane. Iki dudu kuncung, iki pusaka, ngerti? Ya, apa sing tak cekel kuwi pusaka. Kowe ngerti iki apa? Pusaka du. Nah susune wong lanang pusaka. Wong tuwek ora kena dinut. Walah dale ana kethek. Kusik. Anoman. Kula wonten dawuh pukulun. Jenenge sapa kuwi? Anoman. Iki anak dewa, anake Bathara Guru, ya iki. Loh. Dewa iki anak kethek. Iya. Dewa celutha kuwi, buset. Kuwi tapuk arep opo iki anak iki kok. Mboten. Menika sinten to? Iki jenenge Wisanggeni. Perkara sejarahe bocah iki mengko tak critake. Ning aku njaluk tulung bocah iki ayamana. Dipun ayomi kados pundi? Iki ana sing arep mateni. Sinten? Wadyabala Tunggul Malaya. Wadyabalane Prabu Dewa Serani arep goleki bocah iki. Weh ladalah. Kula kedah mbela lare menika kudu yen ora kowe malah keweleh. Ana kethek iso omong ya, Mbah. Regane pira ya, Mbah? Sabar. Nyok, munyok. Jenengmu sapa, Nyok? Anoman. Ora usah karo geget to. Sing mburi sapa kae? Wong ireng. Sapa kowe? Kemaki mentuhi. Kowe iki muni nyok, suarane gedhe. Gleleng. Jenengku Gatotkaca. Oh, Gatotkaca. Iya. Ya, aku Wisanggeni ya, Cak Gatotkaca. Iya. Sing sabar nggih. Nggih, Kyai. Sabar. Mengke nek sampeyan wis ngerti sejatine bocah iki sapa, ati sampeyan ora bakal nesu koyo sakniki. Wis, Anoman aku njaluk tulung bocah iki belanono. Ya, Nyok, aku belanono ya, Nyok.
Ndang ana. Ora sudi. Oh, jare paus sago kok. Oh, nyanyuk wae kok. Oh, ning kene ngerti wis munyuk kok dienok onek-onek iki munyuk wae. Ora trimo aku. Ndang ana mangkat to? Nggih, nyuwun pamit. Wora-worahan pengarane ngajurit kang guru kangsa tetek kaya butula wor panjriting Turanggesti ora kata ingkang ngap waja lelayu tapi kowe ngerti wadya balaku sureng-sureng kae. Ana kethek malang kadak mara ngaku kowe iki sapa? Balik takon. Wadyabala saka Tunggul Malaya kekesete Gustiku Prabu Dewasrani. Pangkatku Tumenggung. Tumenggung Gandang Sasangka. Sawa. Anoman kang dadi aran. Anoman. Iya. Kowe pendirangan mripatmu goleki sapa? Aku goleki menungsa sing jeneng Wisanggeni. Wisanggeni dadi tanggung jawabku. Lho, kowe apane Wisanggeni? Ora sanak ora kadang mati melu kelangan. Wah, edian isih warise isih. Ayo. Ora sah ngrasani Wisanggeni iki Hanoman Ayana. Wah, edian sajak arep mbelani. Tak katutke dosane. Sakarepmu. Janji ora minggat lena pangendamu tebuak dadamu mlesati gamu aja takon dosa. Ayo, mrosobanen. Hati-hati. Ora sah ngeling. Hop. Semangka anggro sundar lindung punika Edian. Pasti aku. Hop. Cekel bekok nyo. Ati. Mutiar. Hop.
Dian. Hoi, it, yo. Hoi, Dian. Oh, hop. Hei, hoi. Mati aku. Oh, hei, iya. Canda. Hoi. Hei, lo, yo, iya. Hoi. Mati aku. Hei, hei. Mati aku. Wah, jojo. Oh. Has. Cegah. Iki jalukanmu. Hik kedoke. Ayan. Duh, yo. Hot. Yo hot. Hi. Hoi. Duh. Ayan. Hop hop. Hik. Hik. Yo. Ya. Sekian. Hit. Hoi. Hai. Oh, hoi. As. Yo, hoi. Mati aku. Hei, yo. Yo, hoi, hei. Yo. Wah, mati aku. Yo, ah. Sapa iki? Gatotkaca. Kumandang garba. Ayo, mara cobanen. Hai. Weh, Dian. Menteles wae. Hop. Wah. Atos menung iki. Hai. Wah. Wah, yo. Yang atos kita sikil. Atos yo. Iya. Wah, iya. Wah. Ayo. Ayo. Weh, ya. Wah, tuh. Mati ya. Weh, Dian. Wah. Hop. Hai. Wah. Hai. Wah. Mati Dian. Hai. Wah, mati Dian. Mati Dian. Wah. Wah, tuh. Ece. Hop, edan. Oi. Oh. Yo, hei. Hei, hop, out. Ada. Hei. Yo, hei. Hit. Oh. Iya, hei. Oh, hei. Hei. Wet Dian. Ah.
Mundur. Kala durga sayanana. Awe oe Dengoleno prapteng lampus. Lakon sirna madyan ing Palugana. Puto Pandhawa tata kanthi wisaya Sawi Gatotkaca balik ala Durgangsa goleki sing jeneng Wisanggeni. Ayanana aku. Wah, edian. Wah! Wah, edian. Alate wong-wong apa? Ai! Wah, pamburi. Hei. Ai. Wah. Wah, wah, edian. Ora wesi gligeng. Hai. Kaya. Wah. Wah. Hop. Hai. Wah. Edian. Yo. Hai. Wah. Wah, soyo. Edian. Wah. Hop, yo. Edian. Yo, edian. Wah, soyo. Yo. Nyambri. Bangsane apa sih? Hoi. Edian. Edian. Lah, yong. Hai. Royong. Hai. Wah. As. Hop. Warat. Hai. Wah. Wedian. Hop. Wedian. Hai. Wah. Wah.
Pukulun piye? Sampun kasembadan wadyabala tunggul malaya kula singkiraken. Bagus. Piye Nyuk, kabare Nyuk? Ora sampe ngomong. Mah nglarani ati. Wis saiki tak pernah-pernahke. Sampeyan nek nyeluk wanara niki. Wanara ki apa? Kethek. Kethek. Nggih. Sampeyan nek nyeluk iki ora beda kaya aku. Nek aku ngarepe nganggo mbah, nek iki ngarepe nganggo siwa. Siwa kethek. Ora. Ya jenenge iki. Siwa Anoman. Siwa Anoman? Lah kuwi. Siwa ki apa to? Ora dudu bapak to? Dudu. Aku ya wegah duwe bapak kaya ngono. Aku ora sudi duwe anak kaya ngono. Mbok wis to, mau diladeni. Ngengis-ngis rasa kok senengane kok. Dadi nek ngundang iki Siwa Anoman. Oh ya, Siwa Anoman. Bektiku katur wae. Mas, dikasep ora mau-mau ngopo. Lah, nek karo sing mburi nika, sampeyan nek ngaturi Kakang Mas. Oh, Kakang Mas. Heeh. Kakang Mas Gatotkaca. Kakang Mas Gatotkaca. Iya. Siwa Anoman? Ana apa? Kakang Mas Gatotkaca? Ana apa? Ya wis nyeluk-nyeluk wae kok aku. Ya aja gelo atimu nek kowe uripmu mung dijajal. Bocah iki kaya sabar. Mangke rumiyin, lari menika kok siwa kalih kula niku liripun kados pundi? Menapa menika rayi kula? Hah? Bab perkara sujarahe mengko tak critani. Wis saiki minggir, sing maju kae sapa? Pukulun Bathara Guru. Lah iki koordinatore wis maju. Kowe maju anggere ana dewa sing tangane papat jenenge Bathara Guru. Kowe takono bapakmu sapa? Yen ora ngerti, tabokno. Manut. Anoman, wonten dawuh. Ndara Gatut kados pundi? Pun rampung kewajiban sampeyan. Pun mangenteni ning Ngamarta, jlentreh bocah niki sapa sampeyan ngerti dhewe. Ana pawongan jeneng kita iku sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe Bathara Guru to? Lho. Ngerti kelawan jeneng kula, ngerti wae wong cah pinter kok. Wisanggeni. Ana apa, Kru? Kowe tekan kene arep apa? Aku takon karo kowe. Aku takon karo Wangsulana. Kita arep takon apa? Aku takon karo kowe, Wangsulana bapakku sapa? Lho, lah kok aneh. Lah wong kowe sing duwe wong tuwa ora ngerti kok. Lah kok malah takon kelawan jeneng ulun. Ulun ora nyumurupi sapa sing dadi wong atuwa kita lanang. Wah, dewa kok goblok kaya ngene taboki wae. Aduh. Ah, dewa apa iki? Dewa ora teko kaya ngene. Wah. Menungso ora tata. Wanoh-wani nyempalani dewa. Kelakon tak sabda ilang sing dadi kekuatan Wisanggeni. Wisanggeni tak sabda lumpuh. Kowe mamuni apa? Kita tak sabda lumpuh. Lumpuh ki apa to? Lumpuh ki ra iso mlaku. Oh, ra iso mlaku. Aku kudu piye? Kene, ra iso mlaku kene, iya. Ngono, kudu ngono. Ora. Lah kudu piye? Jare sabda lumpuh. Ra iso mlaku. Aduh, ra iso mlaku. Aduh, aku ra iso mlaku ngono, iya. Duh. Aku ajar ana lumpuh ki piye? Ora iso. Lumpuh kon ngajari.
nyepeleke karo dewa. Ulun sabda kowe dadi celeng. Celeng ki apa? Celeng ki kewan. Piye wujude? Kaya dewa sing ngamping-ngampingi jeneng ulun. Ora enek dewa ora celeng. Celeng ki piye? Celeng ki yen mlaku ora iso mundur. Ngene. Ngono, heeh. Piye? Kowe iki muni apa ta? Lumpuh kepiye celeng piye? Dewa kok unine ra iso digugu. Kowe iki dewa ora patut disembah. Patute yo tungkak raine kuwi. Aduh. Cundha manik ta ono. Berhenti. Surat-surat. Mandek. Kowe kok yahene yak-yakane arep ngopo? Kowe gamane Bathara Guru. Kowe arep wujud kaya ngono kuwi, ning kowe duwe rasa iso mbedake ndi sing salah, ndi sing bener. Kowe iki wujud panah cundha manik. Kowe omong karo sapa to, Mbah? Kowe edan to, Mbah? Hus. Aku lagi jagongan karo iki lho. Iki jenenge pusaka. Pusakane Bathara Guru. Pusakane Bathara Guru saiki nek kowe arep tumama ning bocah iki, sawangen bocah iki bener apa kleru. Yen bener kowe kok kena dadane, bosok nyenyepmu. Nek yen kleru, ngono tamanono. Tamakno, aku ora arep ngalang-alangi. Ayo diwaspadake. Iki bener apa luput? Yen kowe rumangsa ora bisa mbedakake, Semar perintah karo Cundha Manik gamane Bathara Guru. Kembali. Doyak Bathara, oyak. Bocah kok ampuhe kaya ngono. Lah sing ning burine papi ngono bae no. Papi Semar ngono bae. Oh alah. Mula kok dewa mung dienggo keset. Pukulun Bathara Guru didak-idak ora kualat kowe. Ya wis. Selamat berjuang, Papi. Ora cetha kowe. Kowe dewa ora iso nggo conto. Heh. Aduh Kakang. Abot. Kowe dewa ora iso dienggo patuladan iki. Kowe kudune iki dienggo conto sing ning Arcapada. Lah kok malah sewenang-wenang. Ah, dene iki apa? Apa rumasane dikira aku iki? Ayo. Kowe ngopo, Mbah? Ora apa-apa. Gak apa-apa. Kowe ngopo kok mengkurep nek ora apa-apa? Kowe nek bocah iki. Iki dudu sapa? Iki sedulurku, sedulurku. Sedulur ta? Heeh. Ora dikira apa-apa. Ayo. Kowe kualat karo bocah iki. Kakang aku ndodho ngereh keluputan ngono. Ndodho. Bocah iki sapa? Nah, kowe dewa wis ora duwe kawaskitan ya kaya dapuramu kuwi. Kowe dadi dewa kok kemaki men elek kaya nek aku iki dewa jane, Ning aku trima ning Arcapada, kayangan Suralaya nek kowe kemlinthi, kayangan kae sertifikate tak gadhekke ora enek wong sing arep nesu karo aku. Ngerti? Aku ya duwe hak kayangan Suralaya. Iya.
tak jaluk saiki apa piye? Ora. Rumangsane kok. Wis saiki ngene, aku tak kandha karo kowe. Kowe wis tau tumindak apa kok nganti ana bocah kaya ngene iki. Ulun tumindak apa? Nah, yen kowe lali tak elingke. Kowe misahke wong tuane iki karo Bathari Dresanala. Wong tuane iki, ya ora? Iya, mergo kowe nangisi nuruti penangise Kathok Ombrok Durga wae. Iya, Kakang. Bayi sing dilairke Bathari Dresanala ya bocah iki jenenge Wisanggeni, aku sing ndombani. Yen kowe ora njaluk ngapura karo cah iki, taboki. Wis. Wis. Ulun wis lara. Ulun wis njarem. Ngono kuwi. Kowe nek ora njuk ngapura karo bocah iki, titenono. Kudu kepiye? Aku njaluk tulung. Dresanala tekakno kene. Ayo, Dresanala digawa rene. Wonten dawuh, apa kulun? Ana wong wedok ayu ya, Mbah Gus. Mening ya, Mbah. Menang. Kowe sapa? Wes. Kusik. Ngene. Dresanala, kowe kelingan apa ora? Kowe nalika dibaya ning Suralaya wis meteng to? Inggih. Meteng 7 sasi. Inggih. Kowe kahanan sing kejem mahanani bocah iki lair dadak sing durung wektune. Terus bocah iki arep dipateni ning ketemu karo aku ora iso mati malah dadi subur semene. Iki bocah jenenge Bambang Wisanggeni. Iki bocah sing ning wetengmu. Ngerti? Oh, anakku lanang. Wisanggeni. Kowe bagus Wisanggeni. Anget ya, Mbah? Wis. Bocah iki dek. Ayu meni sapa? Wisanggeni. Apa, Mbah? Kuwi mbokmu. Kuwi ibumu. Si ibu lagi? Iya. Oh alah, ibu. Apa lho? Bektiku katur ya, Bu. Iya Wisanggeni. Pengestuku tampan ana. Iya si Bu. Si Bu kok isih ayu. Wis le ngelem iki wis kok. Ngelam ae. Ya ben to mbokku kok. Aku tak ngakep ya, Bu. Iya. Si Bu ya wis kangen kok. Nggih. Aku ya kangen banget to, Bu. Iya, syukur dene wis wuh walagang semono gedene. Ibu, ana apa? Bapakku ana ngendi, Bu? Pun ibu ora nyumurupi. Bathara Guru, bapakku ning ndi? Piye Kakang, nek aku ditaboki ora, wis ora usah kowe trauma, wis menengo wae ning kono. Wis, Dresanala, kados pundi wae? Wis saiki aku njaluk tulung kowe baliya ning Swargadahana, bocah iki tak kantine goleki bapake. Ngono, Mbah? Iya. Aku kudu pisah karo ibuku? Iya. Waduh, piye sih, Bu? Aku pisah ora apa-apa ya, Nggir. Watone kowe ndang ketemu karo sing ngukir jiwa ragamu. Pun ibu amung tansah mengestoni. Ya, aku njaluk pamit ya, Bu. Aku tak goleki bapak karo Semar iki ya, Bu. Iya ya ngati-ngati. Mbah Semar iki. Aku goleki bapak. Ya, ayo kowe bareng karo aku. Bathara Guru, kowe kudu tobat nek ngantek kowe ora tobat titenono. Kowe tak uleng-uleng dhewe. Dresanala kowe bali ning Swargadahana. Wisanggeni, yo melu aku. Manut, Mbah. Waduh, Kanjeng Ibu, kados pundi? Wis dewasa rani trimak-trimakno ya. Engko golek widodari liyane wae. Mboten.
Kula menika sampun asring kepedotan tresna. Kali puri nggih pedhot. Kalian Nganjuk nggih pedhot. Wonogiri nggih pedhot. Bedel men raimu kuwi. Nyun pangapura saiki wae ya aku bakal entuk gantine inggih Ibu. Wis terima-termakno Dresanala dudu dadi jodohmu. Muga-muga ketemu jodohmu sing sejati Dewa Sarani. Waduh Dresanala. Alugon lakoning lekas lukita linuting kidung kadung kaderem hamomong mangun manah rahayu ayu ana kang tanah golong gumolong manadukara karang narina mangapus-pus pitawang salam semon kayune purwa sejati